alhamdulillah bisa ketemu kanthi situasi sihat walafiat lawan Mas Komet lawan Mas Dodok. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik Mbak Wilujeng dalu Mas Dodok sangat luar biasa. Nggih, matur nuwun anu Pak Kangko panggih malih kali jenengan. Nggih, dalang idola. Idola ki apa? Rame jenengan tanggapannya luar biasa. Kula ngertos ningen apa live streaming niku peh saulan iso tanggapan ping 43. Wong sewulan iki ngur 30. Dino iso 43. Lah dobel siang kali dalu ngoten. Heeh, nek bengi wayang kulit nek awan wayang golek. Nggih. Wayang golek pripun to? Rogo-rogo. Pripun pawartosipun jenengan, Pak? Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis luar biasa kula teng mriki niku pah bombong manah kula, Pak. Heeh. Istimewa sangat. Kok bombong kok istimewa sebabe? Bombong niku tegese kula bangga ditimbali mriki saged paring panglipur kalih sedaya warga mriki. Heeh. Istimewane sing nonton, Pak. Bayo domonge. Estu kula mlebet mriki dipiyane kalih Hansip. Miyak pokoknya wangel Pak mlebet niku wau. Apa ya saking akeh sing do mirsani? Saking kathahe niku domonge. Ngantos nek cah cilik tak liwati nangis to, Pak. Cah cilik mau liwati nangis iki ngopo? Nggih, paling ngerti kula kaya barongsae, paling lho. Akhirnya mboten masalah tak neng-neng teng mriku. Ning kebangetan ibu-ibu teng mriku wau. Nyapa? Lah kula kan mriki mboten tek grudukan mboten. Heeh. Kula piyambakan mlaku kleneng mbok nyamar kula, Pak. Nyamar. Nyamar lah kok ning kono iso digetak wong. Mas, nang golek botol jane kene, Mas. Ngalir ono, Mas. Kula mboten golek botol iki, Pak, aku ngono. Oh, tukang anu sampah kuwi to dikira. Nggih, dikirane kula tukang sampah. Iya. Ning mboten masalah, sementing kula dugi mriki seneng sehat. Wah, luar biasa. Iya. Napa melih teng desa sugih waras. Sugih waras. Sugih duit, sugih dulur. Nggih, leres. Heeh, sugih sembarange. Waras awake, sehat keluargane kuwi penting. Kula ngarani nek desa mriki niku desa pun cukup pun jangkep, Pak. Jangkepe ngeten pun sugih tur nggih waras. Lah iya kuwi lho. Tangga kula mrika sugih tok wonge lara-laranan nggih enten niku, Pak. Wah, kuwi dadi sugih ora nek gunane lho ya. Enten gunane. Lah ngono kuwi wis sugih kok lara-laranan ijek meksa tuku mobil Alphard. Masak ala. Ya akhirnya tumbas to mboten saged numpaki to, Pak. Terus. Ha repot kan ngoten niku. Wis sugih nih mboten saged napa menikmati hasil kesugihane. Mula nek desa mriki jangkep. Enten melih enten waras ning mboten sugih nggih enten niku. Waras ning ora sugih. Mboten sugih. Ya ora jangkep berarti ya. Mboten jangkep, mboten cukup kados desa mriki. Estu wonge waras iso teko ndi-ndi, Pak. Ning ora ndek dhuwit ape tuku apa-apa mboten saged. Iya. Niku nggih nelongso, Pak. Mula lek kados desa niki pun jangkep desa sugih waras, sugih kecekel warase nggih pun kecekel. Lah nggon ngoten to, Pak nggih. Iya bener. Ning repote setunggal, Pak. Repote apa? Enek mboten sugih tur nggih mboten waras. Wah, kuwi jan rekoso ya kuwi. Niku enten lho. Enek ngono kuwi. Enten. Sapa? Kancaku iki. Heeh. Wis ora sugih, lara-laranen. Heeh. Kuwi lho. Kok plorak-plorok kaya kethek ditulup. Aku mau lone piye? Wis ora sugih, lara-laranen. Ngomong-ngomong masalah korek. Nyapa? Kok iso korek lho? Hubungane iki apa? Hubungane kok penyakit kok karo korek lho? Nyapa lho? Apa to? Iki tentang PHBN iki awake dhewe. Dikulinakno nek omong karo dalang ki sithik terus mundur ngono lho. Oh, nganggo aturan. Iya no, ganti. Oh, iya wis ora masalah. Teng desa Sugih Waras menika enten wayang dalu punika. Mas Dodok wae dugi mriki jam pinten, Mas? Kula dugi mriki pun jam 8:30, Pak. Nah, songo nggih lancar nggih perjalanan lancar mboten enten macete. Senadyan Agustusan kan kadang wonten napa niku karnaval. Segera jalan kene wau mboten enten. Lha ndek. Kula perjalanan lancar. Oh, syukur masalah. Ngoten. Dadi napa dugi mriki wau daharan teng kantor desa lak wah apa-apa. Komplit, Pak. Komplit estu komplit teng mriki wau enten napa niku palawija enten napa niku napa menyok enten gedang godhog enten. Estu niku terus disambut warga masyarakat sing antusias seperti ini. Antusias sing istimewa kopine, Pak. Kopine piye, Pak Do? Pahit drakaprah. Lali paling mboten diparingi gula. Iya. Ning mboten masalah wong kula pesene pahit to, Pak. Dadi alhamdulillah
bubuk tok gulane ra diparingi. Men ora duwe penyakit anu lho. Kencing manis lho. Kencing manis. Dadi awake dhewe niki napa to? Merdamel sebagai seniman harus menjaga kesehatan. Kados jenengan niku. Wong ade pendak bengi melek kok. Lah nggih. Tur yo angine gede kaya ngene lho. Nah, mulane harus kesehatan iki penting. Harus dijaga dengan baik kesehatan itu. Heeh. Kowe ape ning ndi? Ora ngono bantal wis ndur iki. Kowe kok ngurusi bantal. Iki rasane kaya wong dhuwur to. Lah nyapa? Wis sak gendeng lho to. Padahal kowe cendek. ngomong terus ora apa. Kowe tenan ramong lho, Mas. Enggak wis biasa. Kowe ditimbali rene paling gak omong lho, Mas. Kowe kok iso Ngomong apa mbok nggo kabeh kok. Lho kan kata-kata lian kan masih banyak toh Mas lainnya. Kata-kata wis tak hafalno kuwi tok lho kabeh mbok nekne aku omong apa. Lah terus mbok karepno piye? Meneng Gantian. ganti. Ngene tak kode ae. Angger krungu swara ganti sing ngomong. Lah ngono genah. Nggih ta, Pak? Dadi iso pilah. Niki pas melok pas kibraka gitu komandan tak colong sempritane. Ganti sing ngomong. Dong ora? Dong. Oke. Alhamdulillah, Pak. Nggih. Tinimbalan mriki panggihan langsung kalih sedaya warga Sukiwaras. Namung saged derek memuji dedonga marang sedaya warga mriki, mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya, hayam-hayam tentrem. Mugi cinaketi rezekinipun tinebeke saking sambikala mboten enten alangan setunggal punapa-punapa. Mula warga ingkang warga ingkang guyub rukun kados ngene iki kedah dijaga dilestarake, Pak. Persatuan. Kok kowe mbok sumprit dhewe iki piye? Ora ngurung ya mbok ngono. Kok malah mau gua iki piye ta Mas? Iki omonganmu kok iso kranggenah ngono kok iso. Kowe apa bergaduh fresh care kok pedes ngono. Bar ngemot gaduh iki jane panganan to piye kok iso. Kalau lek ngendikane kalih Pak Dalang kok ora ngormati dalange to kowe. Aku wedi. Wedinya apa? Bar tumpuk lho dadi. Kowe kok ngomong tumpuk iki tumpuk piye maksudmu apa? Nggih ngapunten winginane soalé napa nggih Om asisten bagian penompo job niku kan ganti ngoten. Iya. Lah nyapa kok ganti? Kula ganti wong kasus. Kasus iki. Lah pripun wong Alphard dibeto mboten enten keterangane. Niki HI sing nembe ni digadekne. Heeh. Lho, sik to, kowe duwe mobil Alphard to? Gak. Hais duwe? Yo gak. Lah sing digadekne mobil sapa? Lah yo mulane kuwi aku takon kuwi wae sapa ngono lho. Bocah kok modele kosok semugih iki rejane nyapa lho kok. Ha nggih paling gak ning kene iki mek apa awakmu kan yo cetha to. Mek apa karuan tanggapan. Lho iya tanggapan iki sing paling gak memberikan apa untuk warga sini ngono lho Mas. Lah ngeki apa? Yo ngeki apa to yo maringi donga kan yo kenek yo ngono to Mas. Kok iso malah mbok takokno ngeki apa lho. Awakmu ki ditimbali mriki bersyukur lho Mas ya ta. Dugi mriki tek langsung dipapak-papakno. Mlaku ya diliwato mburi kono. Ya apa ora? Yo, diliwato pawone Pak RW iki. Pak RT iki luar biasa lho Mas. Nggih, nggih. Heeh, paling enggak di sini kan luar biasa lho, istimewa. Niki memperingati hari kemerdekaan RI Pak. Sedaya warga mriki wah insyaallah niki nek sing rawuh ten mriki luar biasa. Ketinggal guyub rukun sayuk sedayanipun. Pripun ibu-ibu teng ajeng sampun ngantun apa dereng Bu? Ngantun dereng. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang selalu menghargai jasa-jasa para pahlawan. Ya ora? Mbok. Kok mbok piye to? Kowe dhewe omong ra yakin wae. Lah nyapa kok ora yakin? Lah wong jenenge wong kesleo kan ra masalah to Mas. Kesleo kok cangkem iki piye to? Ilate kesleo. Awake dhewe iki sebagai negara bangsa Indonesia, kita harus siap untuk membela negara Indonesia. Siap kamu membela negara Indonesia? Siap. Siap mati untuk Indonesia? Yo siap. Tanggapan sik penak kok. Lho tegese iki apa ta awake dhewe berkorban kanggo negara ngono lho Mas. Iya ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa ki sing genah sing penak kudu siap ngono lho. Kowe kok gak semangat to nyuwun sewu Pak. Wong-wong wau munggah kaya joget kula kan lho tak semangat. Iya, Lah kok niki kok joget kok ler. Kowe iki apa kakean utang to piye? Pemanasan to. Pemanasan iki kaya motor Honda dipanasi barang. Dikasih semangat. Nggih, Bapak Ibu Sukiwaras. Sukiwaras luar biasa. Pak Lurahe Pak Sutrisno. Lho, lah kowe kok wis ngerti lho. Iya to. Wong kowe urung jagung kalau Pak Lurah lho kowe. Lah yo wis kok sok. Pak Lurah Lho tangkap iki jagung to Pak nggih. Pak Sutrisno. Lah kok hafal? Lho hafal lho. Lah sing ketua panitia kene sapa? Pak Imam.
Pak Imam sapa? Imam Bukhari. Imam Kohiri to. Lah ya wis ganti to. Wis ganti gundulmu ngono kok so. Kowe iki Lah padha imame lho, ki carike ya imam. Imam sapa cari? Imam Bukhari. Padha imame bekerja sama. Lah kowe kok apal lho kali piyai mriki lho. Catetane enek tuh. Kok iso catetan enak iki piye to omonganmu kok iso paling gak ya gapyak semanak kali piyai mriki lho. Iya. Lah paling kowe tak takok iki ra ngerti kowe. Apa? Sing dadi bidan kene sapa? Walah Bu Nurul. Iya ya. Apal aku. Nggih ta Bu leres. Lho ya Allah sepurane mek kowe kok ya ngerti lho. Ora apa-apa. Lah alah lagi iso pisan kok ora apa-apa. Lah nek siji ki marang-marang bakal iso. Lek sampai iso bayaranku dina ki pen ra masalah. Tenan lho ya. Mulih ora masalah ra nggo duit. Disekseni masyarakat. Monggo mboten masalah. Bayaranmu tak pek. Ikhlas. Apa pertanyaane? Sapa sing dadi tukang pijete kene? Monggo kowe nek iso. Pak Yitno. Takokno. Nggih ta Bu leres. Ora percaya tak urutno. Urut napa? Matamu. Matamu dhewe. Ki omongane kok ora bener. Takone kok ya urut ya mesti ya. Lho kene. Lah aku pengen ngerti tenan kowe iki ya sejatine roh tenan apa ora ngono lho. Ngerti wong ditanggap wong ya kudu serawung. Srawung. Cobi sedaya ingkang rawuh teng mriki Bapak Ibu nyuwun swanten jenengan nggih. Monggo di hari kemerdekaan RI ini kita harus semangat luar biasa. Bapak Ibu masyarakat mriki ingkang tansah kinurmatan. Merdeka! Ya awas siji loro telu nanti wong kesepen jane nyapa lho. Sekali lagi Bapak Ibu yang keras. Merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap luar biasa istimewanya. Ini ki lho Mas, jenenge semangat kaya ngene. Istimewa apa wong kabeh ki ya ndelok ndi sing komando. Nyatane sing nonton sakmene mbiyane sing jawab ya ora enek ngono lho. Gur sinden-sinden tok. Lah nek aku beda. Nek kowe apa terus disauri? Oh, didelok. Oke. Bapak-bapak, ibu-ibu semangat nggih. Merdeka! Endi piye endi apane? Pucet ae. Pucet apa wong awakmu ya ora enak pendapat. Ajar awakmu. Bapak-bapak, ibu-ibu, kita sebagai warga negara harus semangat. Merdeka! Wis matur nuwun, Mbah. Gur loro. Yang semangat, merdeka! Matur nuwun. Bedane lho opo to jane? Ya beda no. Aku ya manusia normal kok. Lho, lah mbok anggap aku gak normal ngono. Ya ora no. Lah kene sing gawe urip yo kayak aku normal kabeh lho, Mas. Nek normale kaya aku lho. Kowe piye? Iki urut mulai dari kepala, gulu, awak, sikil. Lho, aku yo urut to, Mas. Ora iso kowe bar kepala sebablas awak kok. Lah gulune Endi? Ora enek blas. Iki gulu lho Mas, sampean ning wasor tenanan kok. Kok saru to? Kok saru piye gulu kok saru lho omonganmu kok. Gulu ki enek ning kene ket mau. Oh gulu diceluk ra penanak duwe pena. Piye? Celuken. Met kok met. Dalem. Lho, ya padha wong aku ya iso ngono kuwi. Dak. Dalem met. Lho, awake katut to. Iki paketan kuwi ndas sampe kene iki. Ancen iki aku ora ndek gulu matur nuwun ya. Terus tak dol guluku. Mbok tuku elek-elekan. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih. Ingkang pundi piyayinipun? Menika wilujeng dalu matur nuwun. Endi to jempolanmu ku lho ndi? Iki mangkane to awakmu jagongo. Ora ngerti kok Mas. Berangkat mepet-mepet wilujeng dalu. Sing pundi to Mas? Entang nggih pundi nggih? Lho. Iki jane ngerti tenan apa ora to? Dereng pokoke karo nunggu sinyal ngene ngono berarti Pak Lurah. Lah wis ana. Gong. Berarti ya kowe ora ngerti kok so. Mbaya salam rumiyin kalem kagem sedaya mawon ingkang rawuh. Nggih. Lho sing nongol bareng akeh lho. Kaget kula tenan Kaget aku. Kalau ya disapa. Nggih. Kalau nggak diruangi nyabrang kali lho kae. Sing sebelah mriki. Oke. Mriku. Oh. Ning sebelah kono to, aku sebelah kene to. Apa do opene lho dadi adil. Wah, bapak-bapak iki. Ora apa-apa kok. Lah dinane aku ngekeki bapak-bapak iya malah diantem bataku. Ya ora apa-apa go pengalaman. Pengalaman piye caton kabeh kok so pengalaman. Pokoke diniati menghibur. Nggih nyuwun sewu bapak-bapak ingkang mirsani teng mriki kula nyuwun swantene panjenengan nggih. Merdeka Bapak. Aduh, lah kok ngono. Kowe dhewe alum ngono lho, Tok. Lah wong brengose kandel-kandel. Wong ngono kok jere semangat. Apene semangat iki mau. Lah nek kowe piye lah bapak-bapak mriki? Sing sebelah mriki to, tetep semangat. Jajal nang nggonmu. Merdeka. Merdeka. Karena merdeka ora lek. Lho, gak.
Berarti kono jek dijajah. Kota jenengan. Wis jelas Indonesia merdeka ke-79 tahun kok dereng rombongan para pesinden nyanyi lagu nasional aku berbes milih. Piye? Wah, kowe mesti jiwamu jiwa nasional. Nasionalisme. Neng ngene lho, lagu nasional dinyanyine cah cilik ra pantes. Kok iso ra pantes? Anakku ki paut lho nyanyi lagu nasional. Bisa dadi ra karo-karuan. Kok iso? Nggih. Lagune apa? Ayo, ayo Bambung ngono. Halo Bandung. Bambung aja-aja to le ya. Kuwi halo Bandung. Lho nek bocah cilik ya ora iso cetha to. Anakmu pedal. Ayo, ayo Bambung ngono ki. Ya ayo Bambung bareng ae. Kowe iki didik bocah ki sing genah kok maca ayo Bambung bareng. Didik kok ya. Tegese apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok iso malih suarane dadi gede ganteng ngono ya? Potongane kok Kersane wibowo. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki budregen ya ta pikirane budregen. Waras enten salam kok mboten dijawab malah padha guyu. Monggo lek wong salam kuwi hukume sunah. Nek krungu ki wajib jawab. balenono sik menawa kleru penampane. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya tetel. Ji Darmaji. Piye to? Kata-katamu ki lho sing salah. Mulane ibu-ibu guyu perkara kowe gak bener. Koyoke bener to. Koyoke bener ning asline salah kuwi. Lho iki mukadimah lho. Mukadimah kok wedakan bluk-bluk kaya blonceng apa ene? Lah pancen tanggapan. Kuwi lho sing mbok omong gak bener kaya saka Sing ra blonceng. bener sing ndi? Sing mboten bener nyuwun sewu Pak. Contohna Mas Dok. Ngene lho Mas, sing bener ngeten lho. Wong ini gak iso aja sok-sok iso, malah ngisin. Lah kowe kancane ya kudu nutupi aku. Mulane tak benerno, dadi ben gak salah paham. As-sholatu isih to tak warise kowe aja melok-melok malah ganggu konsentrasiku. Ngono lho. As-sholatu wasa komet meneng seto. Aku wis meneng. Kamu udah umi itu ganggu konsentrasiku tahu. Ngene tok. Iya, aku iki ndelokke konsentrasiku hancur. Lah kok gak disak ndase. Sak dasare terus piye kok so? Umi kok hancur. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin kuwi sing bener ngono lho. Berarti kurang ambia. Ambia ipari to piye kok ambia. Ayo nanti terus nih. Ama batu. Halah ki opo kowe iki kok so ama batu. Bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Sugiwaras ingkang kula hormati, nderek donga dumateng sedaya kemawon ingkang rawuh dalu punika. Mugi-mugi kathah rejeki Allahumma Amin. Mugi-mugi rezekinipun barokah Allahumma Amin. dalu punika dalam acara hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-79 kita harus bersemangat rukun karena bersama itu indah. Isine opo kok terus mbok cengengesan dhewe iki piye to? Nah nek wong ceramah ki kudu golek isine dhewe. Kowe ngerti ora? Gak. Ah kowe ora ngerti umum. Lah nyapa? Wah aku dhewe sing ngomong ora ngerti isine kok. Ini iki lho kan mboten Kuwi cecok. jenenge ora tanggung jawab no. Ora tanggung jawab. Wong ki omong kuwi kudu apa sing disampaikan kudu ngerti dhewe. Lah kowe nek iso mbok omong sik. Lho, lah aku wis bar omong kok pertamane ki mau ngono lho. Endi paling gak yo ndongakno lah. Kula namung saged derek dedonga mugi-mugi aku nek ndonga ngene iki wis kulino to Pak. Biasa kula. Paling gak ndongane nganggo pantun sithik kan yo kena. Lah yo pantun apa parikan? Parikan. Apa puisi? Kowe modele kok anu nyepele kula Pak. Pantun lali bola. Ora sama omong, temen kan awake dhewe berusaha. Lah ngoten nggih Pak nggih. Yo no yo. Tuku beras ning kutha Kediri. Cekap, anu cakep. Apa ki? Cakep kok malah cekap kok cakep kok cekap. Kowe iki mboyong nambahi no Mas. Dadi ben ketok kompak kok dagelan loro cara kompak ngomong Cakep. Cakep. Ngono lho karo bergerak. Cakep. Dadi piye gerakane piye? Karo muni kok gerak tok. Cakep. Tuku beras ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi warga Sugiwaras tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Tuku beras ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi-mugi warga Sugiwaras tansah bagya mulya Allahumma. Amin. Lho, penak to Mas? Lho. Iso kowe? Gak. Lho, kok iso ora piye to? Paling gak yo iso lho Mas. Lah aku kan mau apa ngomong arep parikan. Wong aku ora ngomong kok.
Oh parian dipaksa lho. Ya ora apa-apa to latihan. Lho aku kudu parian kok. Ning Surabaya tuku iwak bandeng. Wak Bandeng kene mumbruk. Teko Surabaya. Malah dintai pripun to, Pak? Wong awake dhewe iki parian lho, Mas. Ning Surabaya tuku iwak bandeng. Cakep. Mugi-mugi Bapak Sutresna tambah nggo anteng. Cakep. Kok modele kok nyepel. Kowe iki lho jajal iso apa ora kok modelmu kok iso. Ora kok ya. Ya, Aku apa? beda. Kowe bedamu piye? Paling tidak menghibur ya menggunakan lagu. Wah, ya pakai nada. Nggih. Nyentuh satu nada Mas. Spesial untuk masyarakat Sukiwaras. Kali ini saya akan mencoba untuk lagu yang cukup lama sekali. Saking lamanya saya lupa lagu. Duh. Iki ape nyanyi apa ngono lho Mas sing cecok. Kok meneng kowe nunut aku kok. Nunut kok ndi kok nunut? Kene mbeng sini kok. Luar biasa tepuk tangan, istimewa suarane jos. Lagi awalane wis ketok enak suarane. Terus Pak, lah kata-katanya terusnya piye Pak? Kene iki aku lara untu. Kowe iki tarung ngono kepenak lho kok iso malam jere lara untu. Enek lagu kawa. Lagu kawa kok iso ngono kok ham to. Karena engkaulah gadis India. Nek wong anu memperhatikan. Ini kan lagunya Mansur S. Iya. Mansur S itu kelebihannya di cengkok. Alah cengkoke Mansur S gampang weh. Alah wong awakmu ngekek iya le ra iso. Dari ra iso Sing jawab jajalen. Oke, iya Pakai lagu. Pakai lagu. Ngono ta. Panggah iso to Mas kene. Dijajal. Cobi Ojo gampang. semuanya bisa ikut bernyanyi bareng-bareng nggih. Iya, iya, Disauri betul, nggih Bu nggih. Alah iya nak. Wong kok ngene kodi Ngono kok ya luwe budal. Wong kok Ngono kok sore ngentekne panganan. iya. Gaweno teh, telas, kene kopi entek, apa godhong. aku mau mangan godhong gedak apa godhong godhog kula karo telo. Alah. Ngomongku piye? Sandrane sing nyaur iki jane aku salah apa jane. Alah sing gampang ae lho. Sing gampang piye? Nek kuwi gampang to Mas. Ayo jangan nganggo gendang, nganggo gendang. Ketukane men ora beda. Entah. Two, three, four. Ikuti suara saya. Alright. Sik. Cerewet. Lah kowe Iki melatih vibrator. Oh, vibrator apa? Vibrator apa, Pak? Nyanyi nganggo vibrator. Sing iso bawa, piye sing duwe? Kuwi ora vibrator. Alah padune ra iso. Kuwi karburator ngomonganmu kok iso. Cengkoke Mansur latihan vokalnya seperti itu. Cengkoke ngono kuwi ya. Ayo, muntil. Musik kok muntil piye to kowe? Musik. Musik muntil. Musik. Yo.
Ora iki sepele lho. Nyun sewu Pak, lah nek cengkokmu model ngene iki ora aku tok sing gak iso. Ala yo kowe tok. Ora mungkin sinden ki lho ora ngera iso lek cengkokmu model ngono. Terlatih lho. Terlatih apane? Piye to sekolah vokal gak gemen-gemen. Alah, aku wani totoan sinden yo ora ngera iso lek. Lah iki mahasiswi ana sing dosen barang. Lah, mahasiswi mboten enten latihan cengkok. Cengkok napa niku? melatih cengkok. Ya jajal kira lak sinden yo ora iso. Anyun sewu, Bu Dwi. Budwi ya. Dhewe dites. Agemi Bu Dwi. Ayo musik. Ayo jajal iso ora siden. Ayo dibuktene, Pak. Ora iso kok. Budwi biasane iso. Tak rendahne lagi lah nadane. Mahasiswa jajal. Budwi iso pinter kok kuwi yakin. Kendangnya masuk. Mahir. Saya aku tak kuasa kok kene. Oh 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 oh. Ayo Bu, tak dampingane. Kene moderator. Gerakane mulut ki ora cetha lek ora cedak. Mungkin lho. Kowe ana lho. Ketoke Budwi nervous. Nervous. Iya ngene raimu tadi. Raimu dhewe ora rai-raino. Musik. Ayo. Oh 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 oh. Ya. Ya dah. Ya dah aku wedi. Ya dah. Aku mbayang. Iso. Aku mbayang. Apa? Dane yo terus kumpul karo Pak Kangkon ning kamar wong loro. Ya, Pak. Butuh Oh ora apa-apa sinau bareng pasangan sing ideal ya ngene iki. Oh, ngono ya. Sing kakung dalang, sing estri. anu sinden. Cocok. Ngono lho. Dadi njagani sok ben nek mblesete tanggapan ya ta. Nggo sepeda ontel kayak Imi kayak Yaki. Bangga Pak Kangkon terus ngamen bareng Bayangin lah lucu. Piye? Misalnya aku Pak Kangkon. Ngontel. Kowe dadi butuhi. Ayo Dek, tanggapan Dek minder Dek. Langsung Jembenglung. Geser butuhi sampun geser salat sengipun. Nah, iki bulurah. Monggo bulurah niki. Bulurah Purworejo. Wah, bulurah iki, Met. Sok lali. Bulurah dites apa ora? Mas yo bulurah tetap kemampuan vokalnya perlu diuji. Diuji. Iya no. Oke, yuk Met. Ayo kendangnya masuk. Yuk. Iya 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 iya. Ayo Bu, aja guyu Bu ayo. Soalnya masalah aku nih kak Bulurah menguasai cengkok. Heeh, ibuke wong sak desa Purworejo nggonku kono. Lah nggih nggih panutan kok. Geser. Yuk. Lah iki jek rawan iki mbok wis mahir apa urung perkara mau wis mahir apa urung. namanya siapa Mbak? Perkenalkan Wulan Om. Wulan ya. Coba ikuti suara saya. Jangan yang pakai Oh ya santai. Oke. Dek Wulan ayo Dek. 1 2 3 4. Ayo deh coba. Yuk mulai yang kapan? Sik iki Dek ngene iki piye, Met? kuat dadi nyanti-nyanti ngene ya. Pikiranku wis ngures kabeh to Pak. Pengeres. Aku malah reaksi ya. Reaksi apane kok reaksi iki apane? Mbok kono muni, ayo aku nglambyar. Teko ndi-ndi. Berarti pikiranmu elek kowe. Ya, aku ora tau mikir apik. Wulan tesih anu Pak. Isih gadis. Asik gadis dadi lek cengkoke kurang pas yo gak masalah. Geser Mbak Fitri. Wis apa prima kuwi. Nggih. Prima iki jek SMA. Iki kancane anakku. Kelas pinten, Dek? Heeh, iki jek SMA. Kelas pinten, Nduk? Anu Prima. Kelas 3 Pak. Wah, kelas 3. Kelas 3 SMA. Lek ngomong deng ngoten lho. Lah ngapa? Kelas 3 Pak. Lah pancen lagi sibuk. Lagi dilengen to ngemut beling. Ngemut beling piye iki behel. Untune ben rapi apik kok so. Timbang anakmu mbok kon ngemut bendrat. Kayak bener ngene. Ayo musik. Calon anu lho ning garap lho, jek SMA lho iki. Oh iya, sing gampang. Awo. Gampang ta? Ayo. Ayo Dek, Prima. Ayo. Aku malah melet-melet Pertama ya kaya ngono. Terale jek SMA ngene iki urung pengalaman.
antara lambing isor mbek lambing dhuwur iki. Alah kok lambing isor lambing dhuwur iki kapok tenan ya. Oh iya. Irung karo lambing. Ya biru karo lambing iki lho. Kene ngrekene. Oh lambing isor ambek lambing dhuwur. Iki rada kelet. Pikiranku ora lambe kono. Iya. Geser. Lah iki rondo, iki rondo. Rondo kena pinter iki. Oh iya. Nah, Wiwi Irnawati. Mbak Wiwi pengalaman nggih, Pak. mic-nya dipegang. Heeh. Aw. Musik. Ayo monggo, Pak. Susah. Ayo. Ini harus serius biarpun agak bercanda tapi harus serius, Pak. Serius? Ayo, one. Ini untuk two, kamu sendiri. 1 2 3 4. Bagus. Rendah. Oh. Malah kayak kuntilanak. Kowe tau ngerti PTKT keluru? Piye? Kuwi cilik tapi melete. Piye kelure PTKT piye? Tapi wis apik wis berusaha. Wis berusaha. Ora masalah. Iya, ora masalah. Geser. Geser. Ah. Iki guyu terus ket mau iki jajal dites, Met. Ora seneng atine. Kok seneng modelnya nyepele kowe? Iya sih giliranku ngono modele. Kowe kok ngerti atine kono? Oh iya to tak awur. Lho, kok mbok awur piye? Tak kira paham tenan kowe iki. Iki nek iki dudu sinden Jawa. Niki. Sinden ngapak saka Cilacap. Wo Cilacap. Kudu diarah-arah lho. Oh cilat. Aja ngalangel lho, Lik. Aja ngelangel. Mak lek dianggap bakul pentol ya. Omongane kaya blabak e. Bapak kira. Jangan lek. Ngapak. Ora ngapak. Oh, ora angal-angal. Ngomong apa nih? Ora angel-angel kuwi apa to? Ya jangan ngelangel. Ya ora. Cepet. Iya iya. Yuk. Hei, yuk. Ya, temu. Awal banget. Ora apa-apa. Kudu dawa lho. Oke, makasih. Di antara semuanya ini tadi ini yang paling juara. Paling bagus. Istimewa. Ana omonge ya ana lagune. Betul, Mas. Mula Kurang siji kae ngon nak meri. Kabeh kon Emakku marahku. Lho, iki makmu to? Masalah keton gede banget iki. aku ini pengertian ku nang kono omonge ra iso. padake sinden bisu wong piye. Kok ngece omong ra iso, sinjan ya omongan ya iso kok jajal kino ditakoni. Coba pegang mic-nya. Sop iki jenenge sapa, Met? Wis kenal porong? Belum. Takoni no. Namanya siapa, Mbak? Lah, nek ngecek vokal piye? Piye, Pak? Nek ngecek vokal piye? Ya mbah sing gadah sindene Pak Kako niki diteruske mboten? Ya diteruske. Wong kabeh digilir sitok-sitok kok. Kersane adil nggih. Heeh, Ya iya. diteruske mek ora apa-apa. Lah, Sing gak penak ki mau apa mulute tok. lah wong sing dites ya kuwi ya. Wis tong Pak penak, jajal to. Doli. Takoki rumahnya mana? Rumahnya mana toh, Mbak? Gak masalah. Wis berkeluarga apa Cek? Senggel. Sudah berkeluarga. Piye sih? Wis pakai cincin iki wis rapi. Oh, cincin apa tuh? Lah piye? Cincin ki ngene lho. Wedi ya. Ya, kowe iki yo ngimbangi dadi ben basa israte pas. Ngono lho. Ngimbangi. Ngono lho. Selalu sana. Apa kuwi? Tak tes vokal ini. Musik. Ya, menyesuaikan, Pak. Yo, jajal yo. Hei, yo, Biro Luko. Kayak bakat. Iya iya. Iya. Bisa kas. Bisa kas. Sabar ya. Sabar ngono Gusti paring Waras? Iya, waras. Tetep waras. Dianggep loro kuwi kok. Lah iki yo loro Nyatane yo ngono. Aja nyepele wong wedok ki abot yo. Abote apa wong wedok kok abot. Lho, nggih to Pak nggih. Nggih. Wong wedok karo wong lanang nyuwun sewu. Lek masalah unggulan, kuwi jek unggul wong wedok. Kuat wedok nih. Kuat wedok, Mas. Tak omongi. Buktine Nyuwun sewu, Pak. Apa buktine kok kuat wong wedok? Keunggulan wanita. Nggih Hah? to. Wong wedok kuwi ya nyuwun sewu. Wong wedok sak Indonesia ki wong wedok sing paling kokoh, sing paling kuat.
Nyatane Nyonya Menir iki berdiri sejak tahun 1912 ngantos sakniki mboten nate lungguh. Loh. Kuat lho Mas, kokoh. Buyut teko Nyonya Menir. Nyonya Menir ki wedok lho Mas. Lah, kok kuwi jenenge jamu. Lho, kok jamu piye to? Nyatane wong wedok ki nang omah ya paling rekoso paling kuat. Kok iso? Loh, nyatane wong wedok ki ya mulai dari terbitnya matahari sampai tenggelamnya mata suaminya itu bekerja terus. Wah, Angel golek aku kuwi. rekoso iki. Rekoso mulane ngono. Jajal siji sindene. Kowe no sing nyeluk kok ya. Ingkang kepareng jumlah Sing anu, sing gadis-gadis sik ngono. Oh ngeten. Mbak sinten, Mbak sinten? Mbak Wulan karo Prima. Oh, Mbak Wulan kali Prima. Kali langsung. Loro langsung. Oke. Oh, Sak kelas lho iki. disiarke. Prima karo Wulan. Yo nganggo MC. Kula napa komet, Pak? Ya gentenan. Gentenan. Para diri sekalian. Jack, Bapak, Ibu-ibu semuanya, supaya Suge Waras malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Tak panggil presiden cantiknya Indonesia. Yo, Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Wulan ngentang lali. Wulan. Enak penekanane lho pas. Wulan dan juga Prima Indonesia. Wah. Ya dikai sepat ngono kae lho. Matur, ngono kae sepat piye men? Sepat e. Sepat. ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, Lah iki Asemi kendang kok kethek gendutan tak tapuk tenan kowe kok. Tapi nyapa tersinggung? Lah piye tersinggung wong modele ngece aku. Lah kowe ketek ora? Ora. Lah ora kok tersinggung. Ya tapi gambelanmu Lah aku. karo Pak Kongko kan ngekeki sepot tok. Iya. Ayo, Mbak Wulan dan juga Prima. Tung. Anu gak anu ta. Wong karepe awakmu kok nyepoti kok sing ngutus Pak. Lah nek kae nyapa seperti aku. Ya ora maksude di MC ini sing tegas keras kaya MC The Papala kae lho. Palapa. Yo, kita panggilkan presiden yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Mari kita sambut. Ada siapa lagi kalau bukan Wulan dan Prima untuk Anda. Ayo musiknya Mas. Dong tak ndut tak ndut. Woi, yo. Ini ada permintaan lagu dari Pak Jogoboyo. Oh nggih ngersake napa, Pak? Lagu nimun nah kita odone sike. Nah, nggih. Lintang Asmara. Pak Jogoboyo sugih waras. Nyuwun lagu Lintang Asmara kangge semua warga sugih waras. Monggo niki pamundhute ngoten niku uga. Nggih. Nggih, saking Pak Joko Kedumalang Kediri nyusul Mas. Sampun kesupen tanggal 21 September lapangan Kedumalang. Oh nggih, siap. Mas Agus RH juga selamat peringatan HUT RI ke-79. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Nah, nyuwun Lintang Asmara uga. Lintang Asmara. Nggih. Nun sewu Mas, puntine Mas. C Mas nggih, C. C, aja di ra sik. Niki pasangan kula. Iya, kayak Iya pasangan. boleh. Ayo, met pasanganmu kuwi, Mas. Ah. Ya, Pak. Entek apa ora? Engko tak ngeyei. Cik Wulan nggih. Iya. Wah, iki. Ini apa? Betul, Mas. Oh, yo. Kepake Di Lintang Asmara kok kaya lagu Thailand. wah, Kowe padhe corona. Betul, Mas. Sapira, Mas? Ngono. wong ayu Ademnya ke sini dulu. Rasna mungkin aryoto
susatro ning patenku wong bagus anteng Bagus apa? Parosa atimu tresnaku tulus jroning kalbu kurang dhuwur senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serna Tanganku dhewe. iya boleh senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna rapi Yang ini kayak sama Om. Yes kaya ngene iki tresnaku marang siramu. boleh Oke, ora usah wedi ya. Iya. Tetep sampean karo aku. Pak De, kula nggih pengen ngoten niku. Pakde. Pakde jare. Pakde. Wah, iki bocah iki jek lugu, Pak. Masih lugu mesti SMA kok. Jek SMA bener. iya. Ngomong Ayo, karo Pak Pak De kula nyuwun Pak sangu. De, kula nyuwun mboten ngeten iki mau. Aja Pak Di. Pripun? Mbah, Mbah. Kok malah Nggih, tuwon Mbah. neh. ngene lho Nduk ya tak omong. Pripun, Mbah? Wong nyeluk sak nyeluk yo ndelok-ndelok praenak. Nang kaya ngene kok Pak Di. Oh, nggih pripun? Anu aku kok kudu nguyuh dadak kok. Kudu ya, Pak De. Yo ngene ndelok. Pripun, Pak niki? Ya tulung diter ngono. Diter. Lah saking ngetere ngono. Teng mriki mawon, Pak De. Teng mriki, teng mriki. Aja ngono. Oh, mboten. Iki SMA tenan apa ora? SMA. Dik Prima biasane kuwi nyuwun ditatur. Kok kuwi nek? Kok yo. Maksudnya njaluk kaya aku lho mbok dituruti. Alah tetep mesra aku. Jajal nek kowe. Aja Pak Di. Ya, ngono ya. Wah Kok iya. iya? Ayah. Toh, sampean kan cek SMA toh? Nggih. Sok ben prospek ke depan ki sing paling masa depane bagus golek bojo dagelan. Ngono. Lah ning sing tanggapan. Ya. Kowe nek ndek bojo dagelan ku padha karo duwe slep 7 nggon. Seleb. Kok iso? Lho, piye to? Lah iki sekali teko ngene iki piro? Jutaan ya, Mat. Mbuh. kok sembuh piye to yo paling gak ngerti no kok so Iki sida Sida lho njaluk kaya aku lho. iya ya. Pas dirasik no. Diral, Pak. Iya no. Iki wis coba ra suarane tur yo ngangge dipangku barang. Karepe Prima iki pengen dipangku ngono lho. Oh, dipangku. Heeh. Nggih, Kuat nggih. ora? Anu insyaallah. Kula manut ngrika mawon. Sak pinten, Mas? Malah ngakak-ngakak gue. tindekne Kaya kendeken anu keduren, Mas. ayo Wong ayu tresnamu kinaraya tombo susah jroning batinku. Sing lanang kendeken. Wong gak Kalih putune ki ambak. Ya wis ngatek-ngatek. Oh, ngatek. Wis. Kowe modele kok rekoso men to, Mas? Kok rekoso mboten ikhlas to, Pak, di kalih kula. Gak ndase kepenyet Oh, dadi. ndase. Apa kok ndase kepenyet ki apa? Ndas ki ning dhuwur lho, Mas. Nyapa? Keceplosan. Lah sing mbok rasane piye? Rono Dik. Kok iso rono dekne kok iso. Emang kok diteteske lintang asmara. ya. Nah, yo coba. Ya gamelan plus musik yo. Kaya apa? Mbah Joko Boyo kula aturaken lagune yang pertama kali. Nggih. Makasih. Iki ana WhatsApp saka Pak Carik. Pak Carik sapa ya, Jan? Pak Imam. Pak Imam. Pak Imam Bukhari. Nah, alhamdulillah. Badhe ngersake napa menika, Pak? Ya. Ki kula Pak Sekdes sugih waras nyuwun gending kembang rawe. nggih Yang nembang sinden sing saking ngapak. Oh, cocok. Ngene sing saking ngapak. Apa? Ancen kasana anu bahasa ya, Mas ya. Iya. Ana sing halus, ana sing bahasane rada kasar titik ning kepenak. Sinten Pak menika? Mbak Chandra Ayu Waryani. Nah, yo. Disebutnya gamelan Bali, so. Yuk, kaya ngomong. Mari berdiri, yuk. Bali
Wis, ditakoni sedelok. Gen lebih kenal, lebih dekat. Ngeten nggih, Pak. Niki sindene jenengan energik saestu niki. Iya. Nggih, selamat malam, Mbak. Selamat malam. Banter ngene. Dari gerakannya saja sudah optimis. Heeh. Wanita tangguh, Semangat. nggih. Ing pamo kodame no naga. Kok iso naga maksudnya Wah, piye? tegas, Hah? ya toh? Jelas. Sekali omong ning nak emosi, omongnya metu genine. Berarti kowe paham tentang kodam ya, Mas? Insyaallah. Lah lah. Pemaku nu kodame apa, Mas? Atus Pak. Dalam Aku kodame apa? kuda, Kok iso kuda? keker, gagah, tangguh. Ora duwe kesel. Pantang menyerah. Iya. Ngoten niku. Lah Nah, nek ini Nek kula, aku. paling gak cempe. Masa gede awake tok Mas sampean. Hah, piye? Gede awake tok ora ana isine. Aku nganggo kathok kok gede awake tok gitu. Gede awake tok maksudnya. Aku ya nganggo kathok. Lah ya gede awake tok ora ana isine entut. Biasanya anggere wong lemu kuwi gede awake tok isine entut. Jare Liya-liyane cilik. Cilik, liya-liyane cilik mawi keslempit ora keton. Lah dah. kuwi apa kuwi? Alah, Jan aku gede nang yo enek sing kok modele kok cilik ki apa kuwi sing cilik? Kowe ape anu ngomong Ora ya survei wis ngono kuwi. surveimu piye? Nek wonge lemu mesti ya cilik. Apane kuwi kok? Ini lah mandel lho Mas. Ora masalah sampean ngomong aku cilik ra masalah. Cilik ondah sementing sehat kuat. Timbang gede klimprak-klimpur ora kuat apa ge apa? Ya apa ora? Gak. Gede sok gak? Jamoni beres. Ya nyak menir no ya. Lah, nyak menir berdiri sejak 1912. Enggak Pak Dalang. Apa keprimen? Malam ini kok dagelannya butek-butek sih. Duh. Kelambinya aja yang menyala kuning-kuning, raine jan butek kabeh. Kurang anak si ganteng ini Pak Kades ini gimana ini? Iya. Kok so iya piye to? Lah iya. Kowe iki kudune paling gak menolak kok malah iya. Lho lah iya. Sampeyan lek ngwasi kurang suwe, Dik. Kurang suwe. Sampeyan Masa? lho, ki nek sampeyan ngwasi 2 menit Lah wanen barang lho waktu semir ping. kira serat semer. Apa? Ancen tuwek. Puas semer. Kepriwe? Kepriye sampeyan asli pundi to, Dek? Cilacap. Cilacape pundi? Kawunganten Gunung Sari Kawunganten Lor. Gak ngerti odong ora Rika. Dong, Ngerti tapi. cah gunung kok. Lah iya tapi kan Rika wong loro tayang bahasaku ya. Tayeng ngen. Hah? Kok tayangan piye to? Sampean tayang kan ya? Tayang. Nek warga Sugiwaras kene mesti wis tayang kabeh. Wong Sugiwaras sih tayang kabeh. Berarti ngelokne kene wesi lho ya. Lho kok sapa sih? Lah nek wis padha nayang ya. Maksudnya tayangi pripun to Pak niku? Tayangnya maksudnya bisa. Karena kan kita sudah sering di sini ya Pak Ah, ya. sering. Nganjuk ya, sering Nganjuk, ya. sering. Oh nganjuk warga nganjuk wis tayang kabeh. Apa maning Sugiwaras tayang. Terus panitia-panitiane ya tayang kabeh. Terus tamu undangannya ya tayang kabeh. Mesti bahasaku. Iki sing jipuk sinden tayang iki sapa to? Bisa maksudnya. Ya kok bisa kabeh lah, aku yakin. Cilacap niki kan Agustusan. Ah. Cilacap dianten lomba-lomba. Ya, nang enyek temen wong Alfamart be anak. Oh, ada ya. Hmm. Aku kok ngeluh to omongan karo iki. Iki pama kedadian tenan lho, Pak. Kedadian apa? Komet dadi bojone ki peh 2 dina kowe. Entek apa-apamu kowe. Ora entek lho. mungkin. Nah, iso mesti- Kok bisa? Ha ya piye modele kaya ngene kowe meneng lha kene polake ra kaprah. Mas. Piye? Ya. Apa? Wong lanang kuwi golek wong wadon kudune sing kaya nyung. Wah, kaya nyung. Nyong ki apa nih? Nyung. Lajan. Nyong. Wis elek ora mudang-mudang. Lah iya kuwi. Ya omongane gatel itu wis. Wis elek ra mudeng-mudeng. Berarti lengkap to awake dhewe. Lengkap piye? Lah ya wis elek ora Paket mudengan. kupet. Lah yang golek wong wedon ki nggo para nom-noman pemuda-pemudi desa Sugiwaras. Kowe nek golek wong wadon itu seperti saya. Lah nyapa dek golek kaya sampean? Ngangeni, Bos. Ciri sapa, Bro? Wong wedon seperti saya ngangeni daripada wong wedon iki klecam, prengut, cecek sisan. Lah, Ya. wah. Ya, Mas. Tenan ki tanggoku tau untuk cah wedok kaya ngene iki, 2 dina stroke tak ndere. Ora. Kuwi engko nek anu Mas komet karo Toto. Pripun, Pak? Ketika dirabi wong terus malam pertama. Bar malam pertama iki metu saka kamar. Mesti penak tenan, Bro. Mesti yakin. Malah ngisi. Mulane bener kayak survei mengatakan bahwa wong wedok kuwi adalah makhluk paling menakutkan. Lho. Kok bisa? Lah iki contone. Wong wedok ki cantik kok menakutkan iki piye to omongan? Wong wedok ki anggun, Anggun cantik. cantik.
Kuwi Baik. survene nek. Surveinya piye? Kowe ngerti? Hah, Wewe gombel sing dadi wedok. Betul. Suster ngesot. mak lampir, Wedok. suster ngentot. Wedok. Tak kapok wis omonganmu ora. Ngesot esok. Omongane elek Pak iki. Omongane elek. Bocah anggere kulino ndelok video panas yo. Walah pisan ae kok. Ngesot. Suster ngesot. Ngesot sotongen. Kuntilanak. Wedok. Wedok kabeh ta? Wedok. Lah ya sing paling medeni iki wong wedok. Wong lanang gur apa paling setan ya gundul. Kuwi cek kon golek dhuwit wis dadi setan lho cek dijar ya ora. Cek golek dhuwit. Berarti intinya makhluk menakutkan kuwi Wong wedok. Ngono. Mane gundul nek lagune ya, Mas. Lagune enek. Piye lagune? Setan, setan gundul, neka gundul aja dadi setan. Sundel, sundel bolong. Sing wayah sundel bolong kuwi rasa diterusno. Ora ono. Nah, Omongane ra enak iki kok. Ini wonten pamundul. Pamundutan apa pamundul iki piye to? Aku pirang-pirang dino ora wis. kalian nih jelek-jelek nggak boleh sia-sia sama wanita. Ora sia-sia. Iki pamane lho, Mbak. Iki wong loro padha legane. Wong donya ora nek wong lanang mau wong loro iki. Sampeyan milih sing ndi? Antara ingsun apa kae? Mesti bunuh diri deh. Banyak pokok bunuh diri. Gak ada yang masuk kriteria saya, wong kalian ini. Lah sampeyan golek wong lanang sing model piye? Nyong ora butuh wong lanang lah, nek lanangane kayak gini. Lanangane kaya wedhus e. Ya maksudnya bahasanya nyong kan lanang. Paling gak gue keren-kerenan lah. Wong lanang lho keren-kerenan ki wong lanang piye lho Ya kok. terus ora milih iki ayo. Milih. Lah ya tak pilih kabeh ya kenal. Heeh, monggo. Mas komen karo Chandra. Ini menjalani Pak Camat mau nyawer tindak manggung diaturin. Kok begitu toh? Pak Camat. Oh, iya, Pak Camat. Oke. Ada tomat, ada pari. Cakep. Pak Camat mari kemari. Ya. Ada tomat, ada tempe. Cakep. Pak Camat sawirande. Ya. Ayo Pak, udah 2 kali loh Pak. Ayo kowe duwe tomat ora, Mes? Golong. Dua tomat ra. Duwe tomat ora? Ada tomat, ada wortel, ada Cakep. kentang, Ada. Maaf, kopeng telu loh. nyonyor cakep. Ada tomat, ada bandeng. Heeh. Pak Camat paling ganteng. Pinter banget kamu, tinggal kamu. Ada tomat, ada Mas, bubar silakan. Wangsul. Ya Pak Monggo, Camat. Pak Camat sinten, Pak? Pak, Pak Camat. Monggo Pak. Prambon. Datur Ya, aku entuk buat ya dulu tindak panggung. Monggo. Itu sepati kau. Monggo, supporti, monggo. Yuk musiknya kayak apa? Monggo Pak Camat tindak panggung, Pak. Yo. Mbah Rasim juga bungon, terima kasih. Wah. Ya. Sama Pak Kades, Pak Sutrisno, monggo. Tindak panggung. Monggo, monggo. Sugeng dalu Pak Camat. Camat. Kulo Chandra saking Cilacap. Kok kayak bojoku? Napa nggih Pak? Ya, jenenge ya Chandra. Oh, namanya yang sama. Ampun, terbukti berarti duwe jenengan Lah, iya. Chandra ke menyala ya Pak ya. Kok wis ngene. Tinggalnya Pak Camat kali Chandra chemistry gitu ya. Chemistry ya. Pak Monggo, Camat menika Pak Lurah nggih. Nggih Pak Lurah Pak Sutrisno. Jare wis kena met kowe met. Dalam Karo Pak Sutrisno jare wis plek. Jare kok cek takon. anu mboten asline dereng nggih nembe ngertos nika Pak Sutrisno. Lah niki sinten Pak? Pak Tarik. Walah berarti Bapak Imam Bukhari. Alah matur nuwun lho Pak. Apane? Duka? Duka-duka piye ta kok iso? Jare wis jagong. Dereng kok ya. Nggih, anu rati ngriki Pak. Monggo nyuwun sewu Pak Camat, monggo Monggo, Pak menawi Camat, Mbak paring Pilih. dawuh. Nggih, selamat menikmati.
Nyanyi apa? Lah monggo. Sampun, Pak. Niki wau Pak Cari nyuwun kembang rawe napa sanesipun monggo. Derek Pak Camat. Manut. Napa nembang piyambak, Pak? Duet, Pak. Monggo Pak Cari didongaki riyen. Lho kok ditungani piye mangkep modin mesti basa. Lagu. Lagune Jambu alas biasane, Pak. Mboten. oh ngoten. Manut mawon, manut jambu alas iki jambu. Apa karepe Kok pinter tau sumpel bom ini. Sumpel bom piye kok sak. Iki jenenge nuklir. Jambu alas ya Pak Camat. Chandra ini termasuk diidolakan oleh Pak Lurah Sutrisno. Wah, gitu lho Pak Sing kene jenengan niku Mas Kako, niku sing curewet niku lho nggih. Alhamdulillah jenengan sukses lancar malam ini ya Pak Lurah nggih. Bojo cerewet ya. Pak Cari habis ini Pak Cari. Ben roto. Pak Cari gawane wong Bu Cari nang ngarep kok. Gak apa-apa aku wis bro karo Bu Cari kok. Di bojo cerewet ngene iki aman lho, Met. Aman. Ora ngarah kemalingan. Ora arah. Ora nek apa-apa. Maling meding geblak langsung. Wedi kabeh pokoknya. Ayo Mas Joko. Yo, lagunipun Jambu Alas. Yuk, dados. Aye. Hei, Sesak mlebu sedeng. apa kuwi? Kresek. Itu laras Indonesia. Yeay. Goyang Wis tuwe aku wis kadung Wes kadung resno. rasane karep atiku bakal melu duwe Sudah Pak Camat. matur suwun Mbak Lindu dicange Wah Pak Cari repot-repot loh. Kembang rawene dereng loh Pak Cari. Rogo-rogo kabeh. Saya Pak Camat tayeng. Nah, Pak Camat ya luar biasa lah ini. Chandra yang kira wis oleh sangu ya polahe rakap. Matur nuwun Pak Camat, Pak Lurah nggih. Mudah-mudahan Pak Camat, Pak Cari, Pak Lurah sehat selalu nggih Pak nggih. Lancar rezekine. Matur nuwun, Pak. Iki kok ketek-keteke barang melu disangoni ya ya. Wis ra ketek. Apa? Gorila. matur suwun Matur nuwun Nggih, Pak nggih nggih. dilanjutaken Nggih, siap Pak Camat, Mbah Lurah, Pak Cari. Pak Carik, thank you Pak Carik. Ning iki mau lek ora dipinangani kaya utang lho, Chan. Oh iya, hutang sudah Kembang dibayar rawe iki lunas. mau. Sudah lunas soalnya iki. Ning ngomong-ngomong masalah saweran, Pak. Ngomong. Niki kan nggih kula mboten nyono-nyono kok nggih kebagian. Heeh. Kula teng mriki tok, sinden teng mriki tok mboten saged tanpa rekodaya para yoga-yoga. Lah ngoten ta? Ya. Bijaksana Lah, banget. enten niki sithik nggih didum sithik, enten akeh nggih didum akeh. Betul. Dadi ben adil. Nah, Ngoten. Berarti mbok paringi Berarti karo gimana? Yoga. Diwenehna Yoga. Buat yoga-yoga. Lah jere Yoga ki ya berkesinambungan karo awake dhewe. lah iya kudune ngono, kabeh melu ngrasakne. Oh, didum oleh akeh didum akeh. Didum akeh, oleh sithik didum sithik. Lagi kok cemok Berarti- cekeli. Iki gak tak dum, sesuk-sesuk sing tak dum. Oh lah kiri. Oh, ya lecet kena iki. Ada baik. Padahal Amin. ini kembang rawe yang pertama pakai kendang jaipong, nanti yang kedua pakai koplo langsung koplo. Oke, siap. Dikancani Paranggono. Oke, no. Mbak Retno Cumbe nggih. Oke. Nah, Mbak Retno Nah, Cumbe. ini juga bestiku loh, Nah, Mas. biar nanti Omen. bisa tampil semuanya. Ayo, Mbak. Halo. Jajal takanane iso omong ora wisan. Mbak, selamat. Lek wis wengi kita saja iso omong. Nggih pun jame kok niki Jam. spesial kagem masyarakat Sukiwaras. Sehat nggih, Pun? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Halusnya kayak ngono loh, Mas. Pipis lancar nggih. Kok iso takok pipis lancar Nek iki? pipis lancar berarti sehat. Oh, ngoten lho, nggih nggih. Iki mau kok marine cepet to, Met? Iki mau kok marine cepet. Jam-jaman to wis di atas jam 12 sehat. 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 No. Perewangannya pun lunga. Lho, ya ta. Kodame apa to, Met? Kodame apa? Niki paling gak burung gagak. Oh, Kok bisa? gagak? Kok bisa gagak? Lah iki nek gak jamong ya ber ngono tok. Ini jenisnya kakakku ini halus. Namanya sinten to, Mbak niku? Mbak Retno Dumila. Dumila. Iya. Biasanya cumpe, gak? Retno panggilannya Mbak Retno Cungpe. Oh. Cumpe.
Wah. Apa ndak asli Jawa to, Mbak? Blasteran Mas. Blasteran. Mana dengan mana ini? Indonesia dan Cina. Wih. Kok Indonesia melawan Cina. Orang ngono kok melawan poli tadi. Kok bisa blasteran gitu ceritanya gimana, Mbak? Dulu mamaku kerja jadi TKW di Cina. Terus Kemudian di sana mamaku digendak sama gendak. Piye ta ki kok iso? Pak iki Cina tenan. Anu, bergendak. Terus tidak sama doronya sendiri. itu waktu itu berapa tahun bergendaan? Kowe ketakon kok Tempo gendakane banget kok. kok dulu. Sekilas saja. Udakara Udakara. Cina 3 tahun. 3 tahun. Wes ndak masalah, tidak usah ngersula. Enggak. Ya Rasulullah iki apa lho kok tunggale iki kok iso. Maring panglipur turunan kok Cina medine iso nyanyi Cina. Iya to. Sakit to Pak niki Cina. Bisa. Iki sakit Sok to. Cina Mbak. Ayo, Untuk Mbak, masyarakat nyanyi suku. Cina sedikit aja ya, Ci. Tapi Musiknya minta yang mana? Iya. Monggo bebas. Yes. Cina kicik ya. Cina. tapi Iya, Cuk, iya. Lho Oh, lagi. iki omongane kok. Kantane, Cuk. Hah? Hah? Kancane, Cuk. Iya. Ya wis ndang, Cik. Suwek cangkeme mah. Yo, Pak. Wah iki iso gelut lho iki. Enggak apa. Cina Lah kan aku ki kalusen kok. Cina ketemu Aku nggak ngapa sabar gelut kok. tenan iki. Ora apa-apa. Ayo, kamu minta apa aja instrumennya? Itu aja. Lagu sedih aja. Oh, lagu sedih terutur. Cina lagu sedih. Cina lagi sedih. Ngene tenanan iki. Cina. Anu, swing. Kemarin kebetulan lagi patah hati. patah hati Cina. Oh, dua hati toh. Duwe. Iya. Kemarin Seneng dengerin sama diajarin mama lagu patah hati. Oh, lagu patah hati. Oke. Tapi lagunya Cina. Kali Dia ini Cina. ada Jumpe yang akan membawakan Sitar-sitar, sebuah lagu Pak Is. sedih Cina. Oh, kono ya. Swachipok yen mong tan pucing li teng li Apa kuwi? wo chen ching Ora sedih blas. wo chen ching Aku ya teng-teng. ni hang hung huan chin chai ku wo chai ku li tang letung Cina. Sing sing yi mong mong Sing sing yi mong mong Li de deng li li de xiong Wo de xi che ku du Li kok terus. Yin yi yi chong chong Xian xian yi chong chong Li deng wang xing li de xiong 我真经霜 Nah sendi lagi. Ya apa ki? Pak niki Cina sing bakul material niku to, Pak? Cina ki suwengi kok litra. Ya tak awale mau piye to? Takoni Ini artine. judulnya Liteng toh. Liteng li Liteng li. Artine napa liteng le niku? Enggak tahu Linteng li bakul mbako to artinya. lelaki yang kucintai Liteng li Ki Cina tenan. Oh iya ya. Walah. Tunggale sing dung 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 tang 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 dung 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 tang dung dung tang ha tang dung Mampu teletong wae. Lho kok saya teko teletong bareng lagu Cina. Lah nek kamu ngomong kaya gue lah. Bahasa Hai Cina. wong Malah teko Taiwan kok tak tabuk tenan lho kowe iki. lah kene yo teko lali-lali ya. Kasus kabeh ayo Pak Dalang. Malah ngurusi wong kasus-kasus. Iya. Ya ampun. Apa iki? Duet Pak Bang Ade. Rawe, no? Bang Rawe ya. Permintaan dari Pak Cari tadi. Pak Cari. Pak Jaipong dulu baru dikoplok. Oke. Oke. Yuk, digas. Li. Yuk. Jenengan kok malah ketut teli privat to, Pak? Ayo Ligo. Iya duwe. Limu. Iya. Tang ting tung ting tang ting tung. Ben. Tang ting Podo tung waras, ya. ting tang ting tung. Tang ting tung
nuwun mugi dados rena ing penggalih panjane Pak Sekdes to Pak Carik, Mas Dok karo Mas Komet. Nggih, Pak. Wong nyatane beliau menangka dadi penyandang apa jenenge wis ngurusi nggon bendahara pagelaran dalu menika. Nggih. Luar biasa nggih. Menawi wonten pambutan malih napa? Tasih menika. Tasih kathah nggih. Nggih. Tapi kula wacane rumiyin. Saking Pak Slamet Uyadi Rama Harjo. Salam Bapak Kangko kula pan berat jenengan ing latah Rama Harjo Parambon badhe request ninggal katresnan matur sembah nuwun. Ugi malam Madalang nggih dipun nali janjine saking Sempu Tringsing Cawas Klaten. Oh ya. Ngono nggih. Iki uga assalamualaikum sing dalu Pak. Nggih nyinta nyuwun cinta tak terpisahkan vokal Mas Komet. Salam saking Luki saking Bali Turi Parambon. Matur sembah nuwun Pak Kangko. Nggih. Nggih, sing dereng jumeneng wonten 3 Mas Komet Mas Dado. Nggih, nggih. Wonten Mbak Wiwik, wonten Mbak Putri kelawan Bu Dwi Kurniawati. Nggih. Dedekne bareng pisan. Oh, monggo. Yo, supan musik Mas, Mas Coro. Ya, amin. Disusul WhatsApp saka penjerane Pak Sutrisno, Mbak Lurah Sugiwaras. Kelangenane beliaunya adalah lelagon Selendang Biru. Selendang biru. Sing anyar napa sing kawak? Sing anyar napa sing kawak? Mesine ya sing anyar iki. Oh, anyar. Nah sing lawas kan kedap tes mak aku nyawang selendang biru. Nah sing anyar iki kan Pindo Samudra. Loh. Udu to? Loh, niku ning nali janjine. Iya. Yo ngawur neh kok. Nggih. Monggo. Diutamakan saka Mbak Lurah. Mergo Mbak Lurah ngopo Mas Komet diutamakan yang mempelopori karena sini itu sudah bertahun-tahun tidak ada wayangan. Oh, nggih. Ini diwiwiti untuk tahun 2024. Nanti ke belakangnya Pak insya Allah diberikan rezeki sing kathah wayangan terus. Amin. Mulai dispesialkan. Tahun depan Sugiwaras tetep wayangan malih. Bukan mboten wayangan rugi, Pak. Sing rugi sapa? Awake dhewe. Yo selendang biru. Ki nganggo ora? Selendang biru viral. Lho, piye to? Rale piye to? Rono lho madhep rono. Piye Met kae sing tak wari kae piye? Gak penak aku ngomong Met. Oh, padune ra iso kok gak enak. Tapi ra Mas. Selendang biru sing ana ing pundakmu. Sik men. Piye? Nek selendang ki mesti ning pundak ya. Pundak. Nek sampur biasanya ning nggon Neng sampur bangkean. Bangkean. Kok beda-beda ya? Beda-beda. Jenenge kuwi. Nggih. Nek ning sirah jenenge gelungan. Gelungan utawa iket. Iket. Nggih. Sirah niku iket. Nek wonten sirah malih ada 2. Apa? Bebel. Basa apa kok bebel iki jane wong luka to Bar sunat kae. Yo, ngaturke. Selendang biru kagem Mbak Lurah Sutrisno. Nah, ya. Spesial selendang biru bersama. Yuk, kaya apa? Bersama cantiknya Indonesia. Selendang biru kalimat Ampun nekarian Bu Dwi kalawan Mbak Putri kalawan Mbak Wiwi. Mas Dok. Nggih. Iki dawuh saka panjenengane Mbah Lurah Sutrisno. Pripun, Pak? Nggo nelagon supaya rada ngolor sithik. Biasane bubar setengah 1 ning iki dibubarne rada sawetara mergo disuwun
supaya bubar iki jam 4. Ngono. Nek kono-kono kalau mangsa ki jam 3 sudah selesai. Nggih. Nek kene iki jam sekitar jam 4 sing penting ora tabrakan karo subuhan gitu. Subuhan nggih. Mergo wayang ki saka lingganing tembung wajib sembahyang. Leres. Tur dalang kuwi manut karo sing nanggap sing kersane piye kene tetep siap. Nggih to. Iki ngoten niku, Pak. Niku wangke rampungnya jam 1 nggih. Heeh. Khusus kangge wayange. Iya. Dagelane mboten to. Maksudnya ki nggon timbuhan untuk kon ndawake sithik. Nggih, paham kula, paham. Mboten napa los dalu niku. Los nggih. Mau dawuh saka panjenengan Pak Sutrisno menika dadi kepala desa. Mangke rada didawakne mawon Mas Kangko. Nggih. Bubare jam-jam sekawan kirang-kirang sithik mboten napa-napa. Iya. Lah, Saka mangsa kono-kono ki jam 3 wis bubar ya. Heeh nek nganjuk insyaallah ngantui para eruk anu para esuk di oke sing Jogja. esuk, Pak. Diaturke satu kali lagi semua waranggono berdiri. Berdiri, Kur. Ya. berdiri las Ngatek kabeh. Ya. Sing disuwun lagune apa? Gen dimetle karo kanca-kanca. Oh, ngono. Ini ada permintaan lagu Ninggal Katresnan lali janjine karo Nyidam Sari. Ya, coba kaya apa? Minangkani pamundhut tugas sing jauh di sana. Oh, ngono. Ya. Sapa Mas anu ki mau? Tarakan nama. Nggih. Waturaken. Ya. Plus gamelan ya, musik plus gamelan. Jungpe. Iya. Nih jengso. Ijeng li. Uga saya terima kasih konco-konco yang selalu setia Mas Komen Mas Dodo. Nggih. Konco-konco Dwijo Kangko Klub Nganjuk Mas Imam Ambon dan kawan-kawan selalu hadir ketika Dwijo Laras pintas ning wewengkon Nganjuk. Ya. Insyaallah kok minggu depan tanggal 7 September konco-konco Dwijo Laras Indonesia juga menggoyang kota Nganjuk lagi di Sanan Pace Kabupaten Nganjuk. Ya. Coba kaya apa? Ninggal Katresnan luwih dhisik. Yuk, dadas.